Ơi
condong ing kalbu rukun akeh kang gayung ati srana iku rahayu nyawiji ing panemu condong ing kalbu condong ing kalbu ayo ayo kopyo gawe kumun tekon sarta rukun akeh kang kayungyon sati srana iku rahayu nyawiji ing panemu condong ing kalbu wijarane rahing noto kones araning bangsa nawala nyanyi gawe kumpul lamun sarta rukun akeh kayuyon dadi srana iku condong ing kalbu kones nenes wijarane asung jarwo rama araning bangsa nawala condong ing kalbu ayon kopyo gawe kumun tekon sarta rukun akeh kang kayungyon dadi srana iku rahayu nyawiji ing panemu condong ing kalbu ayo
pun sarta rukun akeh kang kayuyon dadi srana iku mereka ayu nyawiji ing panemu condong ing kalbu nenes wijarani
satemahan tirta maling ado lan ono ngarah ing wami duduk pan sirna saking lara pan samya sami miruda welas asih pantulune sakehing praja luput kati kapok baning wesi saking wisatawa sato galak toto lemah sangar sok ing landal kuwaning wong lemah miring yang pagi poning anti mong kamu bisa gawe tentrem ning atiku biyen ate janji tak ukemi ora bakal lali anjor kelingan jroning ati sak bedaing bumi kadung kaya ngene saiki piye karepe kok pahit tiba muline pancen mangkalake among pamujiku muga-muga ora ana rubeda saumure kan lunga ora kondo-kondo
Rama
Oh. Dikencang, Mbah. Dikencang riyin. Nah, wayahe dikencang riyin, jaran. Engko nek ayo dikencang ra ya ra. Boten mlayu mangke. Aman-aman wis to. Paling nek ilang ya berarti didol ngoten mawon. Mau kencang riyin jarane ya, Mbah ya. Pripun, Mbah? Pripun, Mbah? Sejar melu.
Oh durung ta iki? Oh ya. Oh, durung. Ya, piye pisan kas ya Mbah ya? Ya Mbah. Sing siji rung berhasil iki. Heeh, rung komanan iki. Burung kemana iki? Ya Mbah ya. Ayo Mas, pisan kas Mas. Yo. Dikencang tenan niki. Yo kencang riyen, Mbah. Heeh. Piyagone men doleren iki. Yo, kek dahar-dahar yen. Nggih, darin pun. Napa wontene? Heeh. Wis mayek-mayek. Meyek-meyek dulu. Nggih, dipeyek-peyek. Sajake koyo garing ya. Heh? Garing Mas wong sedina ning kene iki panas. Heeh. Sing Jawa meng jenengan tok. Ayo kidulku udan sikit moga aku iki. Jan ngejo elok nek kene. Nggih, alhamdulillah diparingi terang nggih Mas nggih. Terang. Nggih, mboten jawah rampung, alhamdulillah. Alhamdulillah. Heeh. Penontonnya ya tumplek blek. Blek wis jan. Menika wonten 2.500 5.005. 5.000 mboten partang kula patang Mas. Ora tak gawe beda nek saiki kok ya. Heeh, kok ndak kok kuwi terus ngono. Lah nggih. Wong kula nggih kalkulator kok. Oh, nganggo kalkulator. Nggih. Ya ya. Paring apa, Cok? Ya manut beri. Iki ra bekan sik, Mas. Ya bekan sih ora apa-apa. Bekan sik. Mesake sing ngendang, Mas. Oh iya. Oh sing bonang apa meneh mesake? Waduh. Sajake anu Pripun? ora apa-apa. Mbok apa-apa ta, Mas? Ora tak cetrakke aku. Ya cetha ya ora apa-apa kok ya nyatane ngono kok ya, Mas. Aku ora gatuk kuping nek kok ngono kuwi iki. Urung gatuk kuping ning punjul. Punjul. Turah. Nah, turah-turah ya, Mas ya. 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 Yes.
Komplit lho Mbak Yaya iki. Nggih, Mas. Iki nek sajen kaya awake dhewe nek bodo kae ya kae peyek delireng ngono kae lho. Reginan. Rengginan. Apa kuwi? Empuk jeruk kok. Iki sing anyar ya, Mas. Harimau. Tarik, Cak. Heeh, tarik, Cak. Ah iki. Tarik, Cak. Heeh, sing ditarik apane, Mas? Ayo kemuli ta ya. Dicetrake. Oh. Ya, diparingin apa, Mas? Sing akeh, Mas, ya. Sidoran dah. Ayo sido tenan kok. Pripun Pak Anda? Ajeng nyumbang lagu, monggo. Oh, monggo. Biasane sak lagu, rong lagu, telung lagu. Jan. Saiki alih profesi, Mas. Gedek. Jatil. Aku ki kaget lho mbok ki. Aku ya kaget tak kira iki anak lanang ya jebulane kok lho bapakne. Oh, juragane kok melu anu iki dandan iki aku. Wis jan biasane dandane kok ya dandane. Manglingi sih ya. Mangling ah. Muda enom e. Heeh. Ketok kaya anake. Tak kira anake. Tak kira anake iki mong. Tak kira le Fajar mau. Jebulane bapakne. Heeh. Paringe apa, Mas? Ya, si Toronda. Ah, meruput ya. Ya rasa seru-seru. Aja seru-seru nek ronda-ronda. Mengar ngecek aku copot ke sepatu iki, Dalam. Curhat sih, Dek. Walah. Dibenti ngerti curhat saiki ya, Mas. Ya ngerti, wong ya saiki iki pengalamane seluas. Heeh, kok iya, Mas ya. Sehat ta, Mbak? Ramale. Oh, iya ngono kuwi. Lah kok ya mesake men. Ora ketok. Larine ora kok. Ya sing ditugel dhewe kok ya nyalahke Mbah Gemak. Lah ya wong ya le diwalik barang ngono kok ya. Monggo, Mas. Ya sikat so.